kene wae. Duk duk duk. Wes saiki nek wani karo iki. Ayo ora wani aku. Piye to? Karepmu piye to? Merataya. Tandangi di, aku doyan. Wani lanyo-lanyo karo Mbak Ayuku. Kapokmu kapan? Madhep rene. Nah, omongan ki rai do rai. Ora usah kedap-kedip. Wong mergo aku terusno karo Mbak Yumu kok. Nek Mbak Yuku ora terusno aja dipaksa. Wong wedok iki nek dipaksa iki malah wedi gila ngerti ora? Apa? Ning mergo aku seneng yo kudu tak oyak. Aja dipaksa nek wis muni ora seneng aja dioyak-oyak. Ning aku seneng. Lah seneng kuwi urusanmu. Nek kono ora seneng aja dipaksa. Aku sing ngalang-alangi. Kowe arep piye? Kowe yo ngalang-alangi karo si Si sapa? Cemruk to? Heeh. Kowe sisan sik tak gandrung. Nah iya. Lah kok jebul? Kok jek aku bareng arep digandrung, aku sebagai apa? Jare Pak Dalang wong muni apa? Lah mbah. Apa mau kae? Adine cempluk. Oh, adine cempluk tak nggone nek muni abdine. Adine Wah, cempluk. adine to. Nek abdi kok ya. Waduh, ayo piye iki golak karo. Piye kok saiki dadi mengkeret? Lah ya wong siji wae geseh kok arep loro. Apa iki? Ha iya. Kok dadi mengkeret dekmu? Wah, ora kok mengkurut kaya ngerti-ngerti ya. Ya ngerti wong kuwi wis teng klinting kaya ngono kan. Nah. Mendah liyane mesti ya teng klinting ra karo-karuan. Kuwi wis sing ketok. Ha ora Di. Sing ketok wae mengkeret kabeh. Pamane sing ra ketok. Kok ketoke do ngruyuk kabeh to. Ayo ben. Lah kadang gumanku do ngruyuk kowe lho. Ijek kurang, wong loro ijek kurang. Telu apa piye? Telu kene ayo sa. Kene. Kowe marah piye? Wah, geseh iki. Iki kenugrahan lho Mbah sampean Mbah iki. Kene to gento. Gento. Ngadek kok to gento. Wis karepmu karo Ngadek, bahasa. ngadek. Aja kok ndodok ngebrong. Siji kok dikrubut wong telu ki nak geseh ra ya ora to. Lah mau ge maki nggih leleng dadi wong lanang pasan wedoke telu arep ngopo we to gento. Ayo kowe mau. Colak-colak cekar Mimik ceker. saiki. Ayo. Tolah tole. Wis kaya entung kowe ndi. Kowe ndelokke apa to gento? Kowe ndelokke apa? Ayo. Ayo apa-apa aku. Ayo. Kapokmu kapan? Mula dadi wong lanang ki ora gelelengan, ora sak karepe dhewe. Dumeh meneh muni tresno njur watone sing penting aku tresno, kowe ora tresno ora apa-apa. Ora iso. Lho, nyatane diteladung wong ayu-ayu loro wae langsung mejen. Mejen rawe. Mejen diajeng. Yo. Ngapa? Ngematke aku meneh ngapa? Ora iso apa-apa nek ngene iki aku. Ayo gesek to wong siji kok digruyuk wong telu. Ayo leng kudu wani ragate. Tan ngurunga gene ya mung ketap-ketip kaya lawuh. Gur kaya entrong dilok dikidul. Pripun Pak Supri niki nggih? Kula dibut telu e. Wah, canengku ya ming padha wae ya. Kok padha wae iki apa maksude padha wae? Padha wae iki sesene iki. Apa kuwi kaya ora ngerti ya aku. Ora nyambung basane planet tok. Kuat ngangkati ora nek wong telu ngene kuat ngangkati ora. Aku ming manut Pak Dalang kok iki. Ning luar biasa sampean semangate Aku manut Pak Dalang mawon kok. Iya. Bubar berarti iki, bubar. Bubar. Toprakane. Bubar ketoprake. Manut. Loh, isik nantang. Lho, nek aku manut kok toprak. Manut jeng saiki karepe arep piye? Nek wis telu ngene iki arep piye? Ayo. Yo, lho wong telu ki gampang kok lakon wong telu ki. Jajal piye contone? Lho, paeto puyengang. Ayo, iso to? Oh, arek ketoprak. Karo kencana wungu. Ha iso wae kok sing wong loro paeto puyengang. Wis sesuk meneh. Sesuk meneh. Kok menawa Pak Supri iki nanggap. Wong tiap tahun wayangan kok. Tak arep-arep sesuk ngunggang Pak Geter meneh. Karo anakku Gading. Mas Gading, muga-muga kelakon wong kok. Wis tak dongake. Lakone ganti yuyu kangkang iki wangun nek yuyu yo. Yuyu kangkang iki sak meneh gendrong. Yuyu kangkang yo. Yuyu kangkang ki umpamane nyapet ya wis ora mempan lah wong wis powel ngono. Bola-bali ngelokke kuntu. Aku mas tak omong to. Aku ora omong untu, capit kuping.
capek kuping. Ya ngene iki jenenge sing wis tuwa ki mesti dadi nek ngono wis wis nggone lah aku kuwi. Lara ati. Ora ming dinoke ora nduntu kok sok ya. Sesuk ya tukul meneh. Sesuk kapan le tukul? Ora bakal tukul kok. Le tukul ganti. Iso tukul nek ditukokke. Le tukul ganti nggo. Iya. Matur nuwun iki wis tegese Mbah Siono karo Mbak Sipe ditimbali panjenengane Pak Haji wis sampun Nyuwun apunten nggih, pun padalang kula nyuwun. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun Mbah Siono. Alah. Ayo Aku jak salaman. Aku jak mulih ora. Mulih ora parem ngene. Nek nang kene malahane kok aku kok. Ya ora. Aku mau le mangkat boncengan ya baline ya bonceng. Ya mengko wong jenengan ku ya iso nyanyi bareng kok. Mbak Sipe ki iso nyanyi kok ya. Ketoprak tok ya gah. Weh, ya aja Kang. Yuyu Kang. Lho bareng riyen, bareng riyen. Nek mau ketoprak wis iki ku joget bareng ya. Joget bareng. Penari latar. Sing nyanyi cah loro. Engko kita penari latar. Ya. Sing rame-rame aja dipleroki apa-apa. Ya. Nggih, matur nuwun, Mbak Sipe kalih Mbak. Sami-sami. Sapa Mbak Siono? Mbak Elisa karo Mbak Tatin mbok menawa ana pamundutan aku ya ana sing ngersake pamundutan iki ana request. Nggih, napa menika? Niki saka panjenengane sing piye saka Oku Timur utawa saka Blitar panjenengane Pak Priyo sing aku karo Mbak Elisa mbiyen tau ditimbali rono ngersake sambel kemangi. Terus ana meneh saka saking Mbah Sawidi Ngrenak Lor RT 04 nyuwun lagu Tiwul Gunung Kidul sing dikersake ya kuwi Mbak Oriza lan Mas Danu. Mbok menawa sing dikarepke Mas Danu iki. Yo, iki ana, Mak. Apa Nok? Iki ana saking Bapak Agus Dringu Bantul. Heeh. Selalu hadir mengikuti Swargi Kiseno Mas Gading kula nyuwun lagu Kijing Miring Gubuk Asmara. Terima kasih Mas Gading niki. Nggih. Sing pundi sak dipinangkani sik? Arep gubuk asmara? Nggih, nderek sing nggih rame-rame riyen mawon. Ya sing mulai rame-rame saiki. Ayo Mbak Sipe melu ngewangi joget karo Nggih, nembang. Mas Dalang. Heeh, yo dibawani Miss Delo mingan bawane. Malah bingung sapa sing bawa. Nyingkar nyingku ninong mutan pas papat Mbak wis pas papat lampahan kang Siono. Iya, Mbah. Mbok di apa nek iso aku. Wong dikandani cakepane wae Mbak Tatin. Nutuk gamelane ora jedak ya. Jujur. Nek Aku wis ora jujur iso. Jenenge gamelan ku ora iso aku nutuk. Jujur nek wis ora iso. Ora iso. Mulane mau nembang sinong kok ngubeng mingser wae. Ngredeg Pak Mergati. Wis ora iso. Oh, ndredeg. Nggih, nggih, nggih. Ya piye telu bareng, Mbak Sipe, Mbak Tatin, Mbak Elisa. Tresno tulus nadyane gubuk asmara. Cari ra iso. Kene melu. Ngindel kira anak cilik. Anak gede. Nek gede ya dolan dhewe. Dolan dhewe nek. Nasibe tengah ya. Aku tengah, ireng tengah. Ireng tengah. Yo, lanjut. Cimbah tengah ya tambah. Kene, Mbah.
Didungani Mbah. Mbah kaum ya. Ben ra merucut Mbah. Dungani Mbah. Kuwi. Yen liwataku kelingan kupukane biyen tak leren ning jagat gambar tulisan warna abang tentang kasih sayang. Jenenge gubuk asmara biyen nate tak nduk andem tresna tanpa pental tanpa kosa betapa ketaman Sampeyan melu gerong apa arep gusah manuk, Mbah? Ora apa-apa ya guyub-guyub ya. Iya, ora apa-apa, Mbah. Sing penting melu gayengke, Mbah. Kok nderani ramune Pak Dalang? Ah, nggih muni mak apa. Ki mau rada dicas sethithik dadine ana suarane. Bar dicas. Sing ngecas piye? Hah? Sing ngecas piye? Ngene. Wis ngomong ora. Yuk. Nek wong kata wong Cekatan sajroning ati datang luntur saya merhati aku kowe dadi garwa berkelereni niki budayawan-budayawan yang emang nek ora kaya ngene iki do ora kenal Mbak Tatin. Yang streaming itu enggak kenal kalau ada budayawan ketoprak kayak Mbah Siono, Bu Sipe ya. Ngono kuwi ngertine omong sindet lah apa. Iya, mulane ya panjenengane Pak Haji terus ngaturi panjenengane Mbak Sipe karo Mbah Siono. Kaya ngene lho ketoprak yo joy kaya ngene ngono ben ditunjukno. Ketoprak. Ketoprak. Kaya wong celat iki mun ngene. Ketoprak. Ketoprak. Jadi konten umbele kok, Mbak. Umbele. Ya. Nggih, matur nuwun Mbak Sipe kalih Mas Dalang, Mas Geter, Mas Gading,
Kathah lepatipun nyuwun pangapunten. Sampun sae. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang kula tak mriko. Pareng. Nggih, matur nuwun. Mbak Elisa, Mbak Tatin. Diselani pamulutan dhisik. Iki saka panjenengane Mbah Sawidi Nrenak Lor RT 04 iki mbok menawa Mbak Elisa kelingan wong biyen tau bintang tamu ning kono. Sing nalika Mbah Sawidi wayangan aku karo Mas Gading kuwi wayangane dalam rangka meresmikan kandang wedhus nek ora kleru mbiyen. Nggih. Ning Mbah yo pancen bener kok mbiyen meresmikan kandang wedhus. Kandang wedhus lho. Lakone mbiyen galuh kaca wisuda mbiyen. Nggih, muga-muga sok ketok peralon wae ya wayangan ya, Mbak. Dadi wayangan iki seminggu ping 3 paling ora. Ya wong ya putrane Mbah Sawidi iki le nyambut gawe ning luar negeri. Ngersake lagu Tiwul Gunung Kidul sing dikersake Mbak Oriza karo Mas Janu nyawer 200.000 dipendhiko. Mas Janu karo Mbak Oriza. Yo Mbak Oriza Mas Janu disepoti nganggo buka simbal Mas. Ora ngira. Ora ngira jebul aku ora ngira. Ayo nu. Sik, coba saiki nak kaya Mbak Orizaran wis kulino nyuwara, saiki coba sing nyuwara dienggo penutup Mas Janu. Kaya wong bingung ngono coba nu. Kaya dilaras kaya wong bingung ngono. Ayo nu. Kaya wong bingung. Kok sentrap-sentrap lagi pilek Mas Janu ora apa-apa. Lagi pilek ta Mas? Pilek ngandap. Ha ngoyo sing direkwesi Mas Janu kok ya. Mongko Mbah Sawidi iki urung tepung lho karo Mas Janu. Ning mbok menawa Mbah Sawidi iki kulino mresani ning nggon YouTube mbok menawa. Padahal males orane. Ora apa-apa. Tiwul Gunung Kidul ya Mas Janu duet karo Mbak Riza. Aja semelang iki sawerane iki hake panjenengan. Nggih minangkani pamunutan saking Mbah Sawidi saka Nrenak Lor RT 04. Nggih. Yo buka saka balungan kena saka kendang kena. Monggo Mas. Aja maido akeh sing kondang sing misuwur. Akeh sing misuwur ya Mas. Apa wae. Raka lembaran lan kumpul. Iku kabeh apa ireng. Tak pikir sampeyan lali Mas. Karo aku cah gunung kidul. Karo cah gunung kidul ora lali ya. Panggonan dhuwur. Latah ngayung yo sawetan balon. Sing kondang dek kaplek lan diu
babakan seni aja maido akeh sing kondang akeh sing misuwur dipun pinangkani Tiwul Gunung Kidul Mbak Sawidi. Iki ana bebungah saka Mbak Sawidi ya diparuk biahe loro. 200, Oriza 150, Janu 50. Nggih ampun kados ngaten ya kudu adil. Ha iya. Matur nuwun katresnanipun Mbak Sawidi. Mugi-mugi sehat selalu nggih, Mbak. Nggih, panjang yuswa. Panjang yuswa. Wedhuse ya saya nak permanak saya akeh. Mbok kula nyuwun siji Mbak wedhuse. Oh, ayo kok. Oriza ki ning omah ya sambene ngingu sapi kok ya saya. Nggih, nggih wedhus nggih sapi. Apa Mas? Merah sapine sapa? Merah sapi. Mumpung nek kowe merah sapi. Nggih, matur nuwun Mas Janu. Sakniki mawon nggih. Ayo diparuh sisan saiki mumpung saya ketemu. Niki Mas Janu. Kena nggo latihan nyanyi. Nah, lu latihan nyanyi kok dienggo ngadepi sasi sepi. Nggih, sampun, nggih. Matur nuwun. Kembali ke Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Ya. Iki ana nganu Mas Gading, sampeyan mau Mas Gading ana pamuritan apa mau? Dasenten kijing miring. Isih ana kijing miring. Heeh. Nggih, Mak Cangik Yulimbo, ini juga mau kirim-kirim salam buat penggemar-penggemar kita yang sangat awet dari tahun 2018 sampai sekarang tahun 2025 itu saking tresnane kalian Mas Gading, Pak Geter, kalian warga Laras menika. Salah satunya Sobat Ngebiar Indonesia, inggih menika Pak Lisdianto sembah nuwun. Tadi ada kirim-kirim tondo tresno buat sinden-sinden sama Wiyogo. Akeh banget kok. Ya makasih. Wong sinden mau 5 yuta dhewe, nggo yoga 5 yuta dhewe. Wah, luar biasa. Ini penggemar yang sesungguhnya saking tresnane. Ada PWKS, ada Boloseno, Sobat Ngebiar. Apa nah ya? Akeh banget itu penggemar yang sangat loyal kepada almarhum Ki Seno Nugroho. Sampai sekarang Mas Gading meneruskan. Nah, menika supportnya luar biasa. Nanti kita kirimkan lagu kesukaan beliau Mawar Kuning. Ya, iki Mbak Elisa ya kejawa Mas Gading, Mbak Elisa ki ya sok mayang barang. Wah, sesuk elok tanggal Desember ki 17 karo 28 ya lagi ki Mbak Elisa mayang 2 hari bladek. Aduh, aku ya ora ngerti ya kuwi ya. Sing penting apa ya? Kalau ada tugas itu katanya kalau ndalang itu kalau udah ditugasi ya harus saguh gitu kan. Iya, nek tanggal 28 sesuk tak genderino. Ning sesuk sing tanggal 17 aku ora iso melu nunggone mergo aku ya mayang sambatan ning gone sindenku Kulon Progo sesuk. Sesuk tanggal 17 tak genderi. Wah. Luar digendari karo Gading esuk. Oke, tenan lho. Iki ya nganu Mbak Elisa, Mbak Tatin luar biasa.
Sing nang jaba penonton bludak iki. Lagi saestu wau nggih. Kula iki teko wau nggih lang dadak buka-buka. Ya senajan ora iso mlebu nang kene wong kekepeng gedung ning kono kuwi do mresani lumantar layar tancap. Lho. Makasih. Matur sembah nuwun. Nggih, pokoke sing do nonton, sing do rawuh didongake panjang yuswa. Sehat selalu. Rezekine lumintu kabeh. Amin. Sehat, sing jelas sih sehat sing utama. Nek wis sehat wilujeng slamet. Waras. Ning di papan waras. Ya, Sehat iki ora waras yo. nganu Mbak Elisa panjenengan ya direquest dhewe iki. Napa nggih? Saka ngendi? Saka Jepang iki. Selamat malam Sugeng Dalu Ki Dalang Mas Gading lan Ki Geter nyuwun melati rinunce ingkang nyekar Mbak Elisa ya. Saking Jepang. Matur nuwun. Yo dipinangkani dhisik kijing miring sik ya. Wah, kijing miring. Mengko terus sambel kemangi sing dikersake Mbak Ayu mergo Mbak Ayu ya ping pindho nyinden nang ngene daleme Pak Priya Blitang. Nggih, siap. Menyura bukane saka Bonang. Yo Pak Bonang Joko. Yo kendange sing tragel kene iki. Nek tragel Niki kula suwun sinden-sinden sangu setunggal-setunggal nggih. ya parian sinden-sinden. Parian nggih. Tang. Kijinge miring Mas. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo Mas. Kijinge miring. Miring tangan. Lancar kuning kerebutan. Ayo Mas. Kijing miring. Ayo Mas. Kijing miring. Miring ulan. Apa satyane kelakon. Awan-awan aja mangan nongko. Mangan gorenti goreng. Lengo rabi. Prawane ngati gelo. Rabi yo sinden. Uripmu mulai yo ayo Mas. Alala Mas. Ayo Mas. Kijing miring. Dina Selasa jumpa banyu. Coba rekoso dudu telunyu. Ayo Mas. Kijing miring. Ayo Mas. Kijing miring. Dimana sigarane? Ayo bangun lagi. Ayo, Oriza. Sigarane. Kak Riza. Ayo Mas. Kijing miring. Miring kulon. Apa satyane kelakon. Menyang Solo kok tuku telo Mas. Telo mono bubone klopo. Ademe raja rasa piro Mas. Ademe wiyaga jebol ke kloso. Ayo Mbak Indah yo. Ayo Mas, kijing miring Mbak Indah. Ayo Mas. Kijing miring. Wajik gede. Langit Jawa. Barang situ. Budi dawa. Ayo Mas. Kijing miring. Mas. Kijing miring. Pring gading banyo lali tukange suling gedawan tali. Yo, Mbak Ayo Saras yo. Kijing miring. Mas. Kijing miring. Ngecate kuning jalan neh. Jare kapok kok jaluk maneh. Kathok ireng lambine ireng. Sandale cepet ngono sandang ra duwe Apa piye-piye iki mau ora cetha. Gah aku Saras. Ayo pokok siji sa. Nah, Dites pokok siji. dicetake iki mau piye parianmu piye? Iringane garingan. Nano. kathok ireng. Tembangke. Ireng dipaske. Katok ireng. Kathok ireng. Lambine ireng.
Katok ireng klambine ireng. Terus Neno. Nano neno. Arep saka dhuwur pangisor. Piye to, Pak? Sandal jepit, kacamata. Piye aja? terus jawabe apa? Nana. Aku seneng kowe, seneng ra duwe duit. Minggat kono. Minggat kono. Oh, lah ya ngono. Dadak baleni yo. Lah yo kan ra cetha mau apa? Karepe apa? Nek ngene kan cetha. Kok iso ireng ki metune ireng ki apa? Ngono kan. Ora salah le mbayangke, gitu lho. Jejere Mbak Ayu kuwi. Iya. Ayo, yo nyontro bojone yo. Nyontro bojone. Ayo, karo ngeling-eling. Le ngendang deg-degan. Ya sing Mbak Neti wis mikir dadi begitu nang kono langsung cul ngono ya. Tuku arit menyang Ngawi yen ra dicepet kok ora muni. Ayo. Dilebokke Mas Kis. Dilebokke ora? Kanggo lebokke ora kowe iso lebokke ora? Lah ki sing bawa sing muni bojomu lebokke tungglep ngono lho langsung. Baleni yuk. Neno. Tuku arit menyang Ngawi yen ra dicepet kok ora muni. Ayo Mas icing miring. Ayo Mas icing miring. Tajuk merak padute rasa penak bakal dudute. Ayo Bu Neti yo. Ayo Bu. Ayo Mas Angel dudute Mbak. Ya le. Icing miring. Ayo Bu, Rastiwi. Mas ayo Mas miring Mas iceng miring tajuk merah akeh lemute krasa penak pegang tutute ayo Mas miring Mas iceng miring terkandung momot tebu nek ra dicembeng ora mlebu. Wah, jan nek Bu Pras ki aku yo deg-degan tenan ya. Kae mbok tak urus cakepane Bu Pras Ayo, mau. kok ora jengking ora mlebu iki. Ora dijembeng. Kok jembeng apa jengking? Baleni Bu Baleni Bu Ayo, niki kuwi kudu mau tak napa jelaske. sakepane niku. Yo Pras kudu tanggung jawab ngono kuwi. Piye mau? Ayo. Terkandung momot tebu yen ra dicembeng ora mlebu. Lagi apa? Hah? Apa variane sih? Apa? Kuwi pancen saru ya. Aku iki ngono kuwi takon jelaske supayane ora ketok saru ki piye. Batangane iki apa ngono lho. Ya maklum. Nganu Maklum, Sa. Mbak Tatin. Sing Malah ngeglo. Nglebokke dom kuwi lho. Alah kudu nek sing lebokke Masa dome dijembeng yo. nek sing lebokke dom kuwi Oh, tuku welut ning Kota Baru nek ra dimut ora mlebu lah kuwi. Lah, Kuwi ya sing wis karepmu saru ya sebang. Pasrah kok. nek sing jenengan kuwi Saru ya nek ora dijembeng ora mlebu kuwi Benek. nganggo kaos kaki. Benek apa kaos kaki? Nek benek kan wis bolong, nek kaos kaki nek ora dijembeng ngono ora mlebu, ngono lho Bu. Ibu ya ora apa-apa nonton kulino wis suwe banget ora di ngono ya. Dadine lali. Ayo. Lali to, Ben. Mas ra gelem kok sing saru mau. Heeh wis. Ya sekarang apa-apa kan ibu ya wis jenenge Wis suwe ora kok. wis suwe ora. Dadi Ijek pingin ora, Bu? ya jane iki. Isih karep ya Mbah ya. Ya, matur nuwun iki mau kijing miring saka sapa Mas Gading? Saking Bapak Agus Delingo Oh, Bantul. saka Pak Agus Delinggo, Gubuk Asmara kalih kijing miring wis dipinangkani. Nggih. Ya, saiki
minangkani sing saka Jepang nyawer 200.000 sing digersake Mbak Elisa. Mbak Elisa melatih nonce. Oke. Ngadi bawa napa langsung Mbak Oh, Elisa. lajengan mawon. Lajengan Iki kula piyambak napa wonten kancane? Kersane panjenengan sing dikancani sinten? Kancani Bu Neti Sulandari. Oh iya, ngajan. Bu Neti. Coba nek Bu Neti Wulandari iki disepoti sing nganggo goyangan iki apa? Mari berdendang, yuk kawan, mari bernyanyi. Asik. Ayo kali Kak. Tungten dulu tak dendeng tutak. Bersukaria hilangkan rasa susah bersama kami warga laras. Kreativitas kami jikalau kurang mohon Yo. mari berdendang yuk kawan, mari bernyanyi, mari berdendang yuk kawan, bersukaria hilangkan rasa susah bersama kami warga laras. Kreativitas kami jikalau kurang mohon maaf. Iya, sampun samapta. Mbak Elisa nyuwun dikancani piyai sing alus Lah, lembah iya. manah. Sesuai dengan lagu yang di request. Nggih, Bu Neti nyuwun berkahipun nggih Bu Neti. Yo dedek piateke kan sami kan. Dhuwur. Nggih, menika melatih nonce nggih Bu. Minangkani dari Jepang loh, adoh-adoh ya. Dari streaming tuh yang nonton tuh dari luar negeri kata Arab, Saudi wonten, Jepang wonten, Amerika. Pokoknya mendunia. Nggih. Jos. Boten sangang ibawa nggih. Boten sah. Oh Lajengan iya. mawon. Engko isih ana sambel kemangi barange. Noneno noneno nonino nonino. Yuk. Lekai wis mrene nyangking kembang melati rinoncit tondo tresno teteping kasaku aneh. napa dua kali napa disambung dangdut napa? Ya, dangdut tipis-tipis apa apa Mas? Melatiri Tetep noncet. melatiri nonceng ya. Didangdutke ning Oke. tipis-tipis. Siap. Ora muspra olehku ngebon karo Mas Lika. Nene Iki pesangonku mawa kuning kang putus
Ingkang saking Jepang sampun sah. Nggih, sampun sah. Saiki sing anu ya Mas Gading. Piye? Ana meneh kuwi. Enten melih niki. Apa wacake sih? Saking Pak Lurah Sidomulyo. Heeh. Pak Hari Sontor. Oh, Pak Ari Sontor. Nggih. Oh, Sidomaya. Niku tulisannya Sidomulyo. Oh, wis tau wayangan Mas Gading, sok karo wayangan Mas Gading. Heeh. Lagune Lali Janjine niki. Oh, lali janjine. Ya, siap. Ini kau sekalian ngirim buat Ya. sobat ngebiar Indonesia ya. Siap. Mawar kuning terus nanti ditibake lali janjine rame-rame nggih. Ya. Sing lali janjine sapa wae Mbak Elisa? Sing Oh, ngurus nanti sapa? rame-rame aja. Oh ya. Tapi mic-nya berapa ya? Oh, 3. Ya, Mbak Tatin ikut berdiri dong. Nah, iya, heeh. Ya. Oh, yang Ayu sendiri tadi apa? Sambal Sambal kemangi. Oh, sambal kemangi nggih nanti. Pelok mumpung pelok. Heeh, iki mumpung pelok, heeh. Oke, mawar kuning dulu. Terus nanti Sama siapa? lali janjine. Ini tambah Lu siapa? rame-rame aja nanti kukur. Etok-etoke nggawa iki ra apa-apa, nggo kipas apa nggo gendul-gendul boleh. Maksudnya dikon maju apa ora? Ya ngene aja, kamu di sini, aku di Oh, iya. sini. Oke, oke, oke. Ya. Mawar kuning ya. Yo, mawar kuning sik, yo. Spesial buat sobat ngebiar Indonesia. Terima kasih Bapak. Matur sembah nuwun. Berkah barokah. Matur nuwun. Terus lanjut. Lali Lali janjine apa sambal Nggih. kemangi? Oh, nderek, monggo. Ya. Lali janjine mengko digo penutup wae, saiki Siap. sambal kemangi dhisik. Monggo Mergo Mbak Ayu ya. ya, Mbak Ayu. Oke. Ya coba disepoti Mas Fondo nak buka jalan kepiye Mbak Fondo? Iso dompo kaya wingi ora? Didesak ngono coba.
Menyerah ayo tak bukani yo dodokan keprok ae. Dutak dundung. Dutak. Ayo Mas Ika. Nuwun Mbak Ayu. Iki nganu Mbak Ayu. Pripun? Iki panjenengan sing ngersake Pak Priyo Blitan. Oh, Pak Priyo saking Blitan. Ya, wingi ya biyen jaman aku mayang rono ya karo Mbak Elisa, sampeyan yo nderekke. Dilalah biyen Mas Kiswan ya melu rono terus wingi sing ditimbali mayang nang ngene Pak Priyo, Mas Kiswan. Nggih, sampun kaping 3. Nggih, sampun kaping 3 rencana Desember sesuk arep nimbali aku meneh. Kula dijak mboten. Ayo insyaallah sesuk dijak. Nggih. Sesuk kono karo bojomu nek ora tak jak ya bojomu sesuk protes ya. Lah iya ndak kualat engko. Ah iya, iki panjenengane Pak Priyo transfer 200 ning sing 200 esuk le transfer. Lah mengko tak talang dhisik 200 ki nyatus eding rak ngono. Oh, talange teles. Ayo le transfer liwat aku kok ya. Oh iya. Ya, sambel kemangi rasa nganggo bawa ya nek ya. Nggih, langsung mawon. Langsung buka kendang wae. Tak tumblang, tung tak nong ning nong. Ya rampung ora situ nembang. Kono wis entek to Mas Gading. Ya apa-apa kok wis rampung. Sampun, sudah. Request udah habis kok kono. Sudah. Ya, ayo Mas Lika. Naki enten malih. Yang Apa ini meneh? masih ada podang kuning dari maratuane Mas Gilang Kumorojati. Oh, tuane Mas Gilang. Nggih, menika sampun nyawer 900. Oh, siap. Ya mengko dipinangkani. Apa ajeng langsung dimedlen apa pripun? Apa mangke mawon? Beda patet. Patete padha ning rasane nek Banyuwangi kok terus ning podang kuning ki rasane kaya siap. Berarti kaya berarti. ora nganu, ora klok cara-cara ki, ora sinkron. Yo buka kendang Mas, tak tumblang.
matur nuwun iki dititipi saka Pak Priya nya ndakne